ono cangkik ya kudu ono limbuk. Rumangsamu. Liceng. Kok licang. Ayo yo. Monggo genduk. Wah, cantik sekali saiki ya Mas Gareng. Yo, ya dong. Mas operator mik beduk Mas. Iya. Mik beduke mati kok iki. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Dek Sugeng Dalu juga. Wah, ya Allah. Niki kula nimbali pripun Pak Iya, Dalang, nggih Om salah Dalang sih. napa Mas Dalang? Terserah sepenting aja kek dalang ngono ya. Nggih, Mas Dalang nggih. Iya. Nanti
yuswa pinten kok masih muda, kelihatan masih timur. Wah, aku wis tuwek nduk aku. Mila ta? Aku kelahiran 91. 91. Berarti umur berapa Mas Garing? Meh 84. Ngomong ngamu, kira sira aja sirik karo aku, Reng. Ayo aja sirik karo aku. Mulai rupamu sebut plek-plek iki. Soalnya kan Oh, ngono kok ya. ganteng kalian jenengan. Iya kalang ganteng golek ku pokoke wong edan kok delok. Lha wong apa jenenge nek darani kok nduk ki nduk. Napa? Raine diorek-orek koyo ngono. Topeng niku ta? Lho iya topengan koyo ngono. Sik, Kaya jeneng apa? ngarani kula kaya wong apa mau? Kaya apa? Kaya wong bento. Kaya wong edan. Iya wong edan. Titikane wong edan piye? Wong edan iki omong dhewe, guyu dhewe, heeh. disauri dhewe, ndlemeng dhewe. Sineksenan para tamu sing ngomong dhewe, guyu dhewe, takok dhewe, saur dhewe sewengi muput wau sinten? Dalange nggih. Sinten sing edan? Alhamdulillah. Pun mireng nggih. Karek kowe Reng sono Reng. Aku malah senjata makan tuan. Ayo semen salah ngarani wong edan. Ora wong Seneng bener. aku. Lho nek kowe ngarani wong edan saiki ngene. Tak terusno omonganmu lho ya. Iya. Lah kok kanca-kanca iki gelem ngiringi wong edan. Ayo, berarti kanca-kanca iki ya termasuk wong edan. Wong edan kok ditabuhi, ayo. Lah berarti sangat ngelakne wong sak pirang-pirang kok Mas. Ayo. Ayo Lho. piye? Lah nek Ayo, guru piye? cacat yo genah to. Genah piye? Kenapa piye? Lah yang edan kabeh yo berarti edan tenan iki. Ya lah kok sinde-sinde gelem melu aku nembang aku berarti sinde-sinde yo edan. Iya. Lah kowe barang kok gelem melu aku nek aku wong edan. Lho, aku kan sing kene momong wong edan-edan. Lah nun sewu saiki Mas Gareng. Piye? Saiki wong edan-edan kok diglumpono karo Pak Sakijan ayo. Lah piye kuwi Mas? Mergo Pak Sakijan yo anu, Hebat ya Mas ya. Pak Sakijan wong bijaksana. Lho bijaksana iki piye ayo. Wong edan dikelumpukke balik disangoni jek dicepaki dahar malah keporo angger wong sitok lho kon go balik gedang setunduk. Ning temen nuwun sewu Bu. Pak Sakijan kebangetan tenan. Dalange enom ganteng pinter ning dilalah iki yo kebangetan kok. Apa Kebangetan. Lu mangkat mayang nggo tas iki koyo ngene kok. Ngomong kamu. Kasih sapa iku ora tasku. Sesuk saiki nek mayang iki yo mbok goke koper. Bukan kasih sapa ning ngono iki. Lho tas koyo tas Ora. dalange koyo. Ora ragonku iki. Lih taala ora ragonku. Gak percaya sendale lho sendale. Ya Allah. Ora ngarah. Lho, Ora ngarah. dalan iki mbok selop lho. Iki lho slapku mau ngamu slap regane 750 to. Bae kok iso dijupuk. Oh, iki kok ngene jenengan. Tak kira nggone dalan iki. Mau ngamu. Kleru to. Leku macake leku diane tak bagus-bagusno. Aku liwat ning tengah-tengah penonton. Wah, dalange. Mau aku sandal aku tas kuno. Tiga aku wong edan tenan mau ngamu. Lho kok gak nggone jenengan? Ora. Kene ya. Sorry ya. Kene saklane dalang resuk ya jende bayarno. Reng mbok ece men karo aku ya nduk ya. Terae gareku sirik nduk. Lah iki lho aku dibocori sing bonang. Apa? Terah dalange gak tau nggo tas, biasane lho kresek. Mau ngamu. Tapi aku ora tau nggo tas, Reng. Tenan aku gak tau nggo tas. Lah iya Lah, tas gua ada dalang- apa? Nyanglok dalang kok nyanglok tas yo gengsi no. Aku duwe asisten jadudan sing tukang nggawa tas no. Lho rumah saya komplinti. Ajudanmu lho sambat ae. Sambat apa? Lah ajudane rak bareng kene numpak mobil to. Ya berarti mau ketemu karo ajudane. Heeh, aku cerita ning mburi kono kok. Wah, heeh. Dalange banget tenok Mas, sugih ora umum jane. Numpak mobil bareng aku lho Mas, anggere petok dalan alus, ketoke kutho akeh warung turu. Lho bareng dalan grunjal kok tangi. Lho seksine lho, bener-bener ya. Bocah-bocah iki wangi sapa Ejan? Ya Ya Allah. jirut bocah iki. Paling apik wong urip sing jujur iki kanca-kanca termasuk wong jujur. Tapi yo aku pengen terang-terang dino yo urung turu kok ngamu. Lah ndane anggere terus dalan alus kok akeh warung turu no. Heeh, nek dalan goja. Pabrik alus ngono. Tangi ajak jagongan. Enggak apa-apa ya Cak, lah nyambut gawe kalau petuk ngene barang ya ngono. Reka. Ya dah. Wes kok nek balik bareng aku wae, bareng aku. Kok jajan bareng. Ya ning bayar JJ lho ya. Aku dhewe yo golek-golek kok. Selamat malam. Sugeng dalu Mbak Lintang. Yes, kendala juga Mas Garing. Piye perasaane pinanggih warga ngablak ya Mas ya? Ngablak. Heeh, piye perasaane? Dusun Gunem nggih Mas. Oh, kok Sanes? dusun? Piye to? Kecamatan Gunem. Oh, ketan- Dusune ngablak. Dusune ngablak. Desane iku Tegal Dawa. Tegal Dawa, Kecamatane Kecamatan Gunem, kabupatenipun Derek Rembang, Rembang. Jawa Tengah. Iya, Gandeng Mbak Mas. Lintang kira saka sisih wetan saka Kediri, Kediri. Kota Tahu. Iya Mas. Wah, aku mbayangno apa mau enek bakul kaya ngene tahune ndahne enak. Tahu apa kuwi dalalah? Kediri kira terkenal kota tahu. Yo Iya. tahu saka delik. Lah bayangmu tahu apa to yo iso geger iki. Nggih Mas, saya suka sekali. Seneng piye? Ya remen Mas. Saged sowan datang dalemipun Ibu
Ibu Tun nggih wau. Bu Aryatun. Ibu Dia Aryatun. Aryatun. Nggih. Kalih Bapak Su. Kalih Bapak. Sa, kok Su iki piye to omonganmu reng? Ditanggap orangane Bapak Sakijan. Oh, lho bocah iki bocah. Ya ini kembar kok. Ini kembar piye? Sakijan karo Sukijan iki kembar. Mengarep. Iki sing digawe Pak Sakijan. Oh iya. Sing kembarane Pak Sukijan. Ya. Lucu, Mau lucu, teko lucu. kene wis pasegatane banyak sekali Mas Gareng. Piye? Makanannya itu loh banyak sekali. Akeh opo aku teko kene jujuk guri panggung kok. Loh, enek sing teristimewa Mas. Apa? Kopi. Kopi apa? Kopi pahit. Iya. Aku malah entuk mau Apa Mas? kopi bubuk karo iki Dewi. Piye? Kopi ini diombe bubuke bareng-bareng ya. Oh, lho. Lah kowe jeng ngono rumah samu wis tok kopi, Nduk. Lah aku mengra diteri kopi karo pendarat sentimen karo aku kok. Aku mau wis omong karo pendarat. Apa? Ora kelalen. Lah piye? Pendaratnya kok Mas Gareng nuwun sewu. Dalange biasanya ngombene napa? Gak tau ngombe Mas poso aku. Yes. Mula gak diteri. Lah kok ora ono sing ngeteri aku wedang-wedang jae, tamu biasane aku teko. berarti nggih, Monggo Mas ya, Pak Gareng. wedange. Ora tak kerjane. Wah, pendarat-pendarat Pendaratnya sentimen kok karo aku. Mas Gareng, biasanya dalange nek ngunjuk napa? Gak tau ngombe, gak tau mangan Mas. Lah ngopo poso? Dalange ki apik aku ngono. Berarti ya Nek ora mayang dikasih ya. mula gak dikai tenan. Lah aku lho oleh bagian lho aku njaluk dhewe iki lho ransaku kok ya. Wis ben. Oh, carry berarti. Pendarat iki sentimen karo aku nduk ora apa-apa, Nduk. Ora perkara sentimen ya Mas. Iya. Pendarat mau teko, ya bener Mas wong dalang bayaran 18 juta dhewe mosok jek njaluk kopi sing di omah. Ya bener Mas aku ngono. Iya bener layak kok ya. Pendarat-pendarat yo sentimen karo aku kok. Nek sukun iki jatahe panjak, dalang ya elek-elek ya sampurna. Iku ya padha sukun panjak-panjak iki karo aku. Kok ya teko aku terah. Mas dalang biasanya rokoke apa? Paling apik sukun, sampurna watuk aku. Oh berarti kowe tersangkane mari reng. Iya lah aku terus ngomong. Lah nek jenengan apa? Lah nek aku ya sampurna to. Aku. Mula Oh, kok jan ya nakal lho, iki. aku bareng muni sampurna terus aku ya dhek sukun kok. Tak suamplok kowe reng ya. Pendarat-pendarat do sentimen karo aku. Ora Mas, aku nyat nek nun sewu kan gandeng aku ya ora udut. Mula aku rokok Iya. apa-apa tak tampani. Iya. Teko omah nuwi nun sewu Mas. Iya. Nek rokoke sukun putih ngene iki ya tak ijelno keramik Bu, entuk rupane ya putih. Sak pira kuwi keramik ya, Mas? Lah yo akeh wong sukune iki entuk sak sulap gedhe ngono kan tak kumpuke kono. Terus nek senior tak jelno keramik rupane ya biru, tak jumbuke rokoke. Wah, ijo padha warnane. Dadi ya, kenang-kenangan kok nek jenengan dolan nggonku keramik iki sak kotak ngene putih iki sukun putih. Wong sak kotak kene kok biru ya senior. Nek rada ireng ngono kae ya sok-sok ya anu apa kae Marlboro. Ya Allah. Terus nek semu coklat kae tuton kae. Tuton. Tuton rokok Berarti apa? sak keramik sak rokok ya, Mas? Sak rokok. Iya. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah, piye, Hari ini. Ojo mbok demek to. Tapi ya to, Mas? Malah bukan muhrim. Engko karo mbak-mbak sinden liyane dirangkuli. Ora mungkin aku Padahal hari ini kita bajunya kapal. Kapal juga sama Ibu Tun juga. Oh iya, Masya Allah gak nyono gak ngira awake dhewe bae jodoh, Pak. Bapak lho Bapak. Bojo jenengan Pak, bojo mayune pol asem. Bojo Lho kok piye kok? Kok malah miso iki piye maksud iki? Lah dek ora piye to, Pak? Lah piye? Jenengan aku meri Pak asline. Mari kenapa? Bojoku cilik ndek rodok lemu bareng-bareng anak pisan bobote 4,5 anake, Pak. Ora sesarik mlakune ngene, Pak. Ya. Lah kuwi jane bojo apa? Kandhane bojoku nemeneni tak kandhane Bu sesar ya Bu ben apik aku. Mau Mas aku dina sesar buah anak mbayi 4,5 gak sesar bareng-bareng ngene mlakune. Ya. Mbah aku repot teko saiki. Mula aku teko saiki ya kulinoku dolan ngene Dewi. Lah apa nek Dewi kowe? Curhat. Ngene Dewi elik wis kok. Ngene Dewi. Swamplok, Ngene Dewi elik. Bakso ngrembug perkara Elik. apane? Gak Kalau ngono. petake Dewi ya. Ini wis ngene gak yo. Fotoke iki. Ora roh. Aku yo sorry aku seneng karo sinden moh aku. Mbak Yu, Nggih. caos tetembangan pakurmatan Ya. kunjuk para tamu ingkang sami rawuh Ya, iki. bener, Reng. Nuwun sewu, Bapakmu tidak puji Bapak. Bapak sinten? Loh, Bapak marah loh, Mas. Pak Sakijanmu lho. Mau Ibu mbok jaraki ngono? Ora, ketoke boma jual duit receh apa ya? Kejudut receh digo apa? Lah yo nek wong buah kayak susuk. Ora ngono kok ya. Nuwun sewu Ibu, Bu Ariatun nggih Mas. Ibu. Bu Ora. Arya. Ya Aryatun nggih, Budi Apal Aryatun. aku to, Ibu Ariatun. Ari iki cantik, Tun iki sugih, wong ayu sing sugih. Ngerti? Heeh, aku niki bar ngarteki ngono terus dilungi 100 kok. Lambe-lambe ditanggap yo ngono ku. Nun sewu ngersake lagu napa, Bu? Nggih, Butun ngrasake lagu napa? Iya. Dalem-dalem.
Alah mboten mireng kok Bu kula, mboten mireng. Melu Mas. Aku ki rada budek ana. Dadi nek omongan gek rada adol iki gak pati krungu. Nah rada budek aku ki. Ibu Mariatul. Bu Arianton, Wilujeng dalu Ibu, masyaallah gelange no. Ya Allah, aku kok meri to Mas, kok ya aku tebasna. Alah sesuk tak tukokno gelang karet. Hah? Karet iki. Ayo pi. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Ibu. Mangke ngersake lagu napa Bu? Manut. Manut. Jenengan sing dikitan. Ini adiknya yang dikitan kan Mas. Lho Dek, mau sing ngomongnya aku. Nggih, Bu nggih. Nggih. Adiknya namanya Adik Tamara, iya betul. Nggih, Tamara Febrian. Aku hafal Mas. Saktaria. Ya. Lah ning sing metuki aku mau gak iki. Sapa? Iku mau sing metuki aku. Aku sing dikitan ngono iki. Gak jenengan Mas. Oh, lha yo tetep dikitan to mbiyen. Oh ya bener berarti. Mas, sampean mbiyen ya dikitan to. Koyoke kabeh dikitan ya Teh sampean. Rasa melu-melu engko tak duwe geger iku malah. Iki aku metuk kancaku lawas iki. Mosok sapa? Kanca Facebookan. Wilujeng dalu. Sopo? Kanca Facebook. Mas. Tenan ta ora, Rek? Facebooke Ibu si. jenengan saged Facebookan to, Bu? Ngapusi. Dia iki kena ngelek nggonku napa? Oh iya. Ngelek bareng. Niki nyuwun lagu napa? Adiknya mungkin Manut. Manut juga. Pak jenengan kok jajar rene ngapa to, Pak? Monggo mriki, Pak. Ngersake lagu napa lho, gek ndang to? Jambu alas ya, Pak ya? Jambu alas, Pak. Joget-joget nggih mangke, Pak. Nggih, Napa adik Mister juga. Mendem napa Mendem wedokan? Napa Mister Mendem? Bojo loro, aja to ah. Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Gedhok lintang. Dalah. Jane aku nek ngerti nonton gedhok lintang iki tak gawono lekton jane. Iki apa to? Iki apa to, Pak? Ora ngerti kok. Dalah. 10.8. Nek nggo pracek apik 10.12. Sedengan 10 keciliken. Ngawur Mas Gareng. Niki 10.8 nggih. Nggih, siap, matur sembah nuwun. Mungkin Matur sembah pun tenggo nggih, Pak nggih. Iki aku tak ngaturi Pak Sakijan riyin jambu alas nggih. Jenengan seneng kok jambu alas. Napa Mister Mendem? Jambu alas kok Mister Mendem, Pak? Mister Mendem. Bukit berbunga ngurane orjene kok. Bukit berbunga. Nek bukit berbulu malah akeh kene. Berbulu piye to? Berbunga. Lu ngene orjene nek sing bukit berbulu malah iso digarap. Nyanyi dhewe ya. Sapa guyu tak suwamuk lho. Aku melu, Reng. Guyu ndak boleh gimana? Reng, Guyu ra nanggap. Reng. Dalem. Aku melu ah. Ojo kowe wis tuwekno. Ngamu. Ya nembang ya nak ya. Nggih. Niki nembange teng mriki napa teng dhuwur? Teng dhuwur mawon ya. Mriki, teng mriki, teng dhuwur Matur suwun iki. Ibu Matur Ade. sembah nuwun Bu. Pangestunipun dongake kula laris ya Bu ya. Amin. Kula nggih nggih Bu nggih. Nggih. Reng aku delokno donga, Reng. Bu dongake dalange rabine ya Bu. Ngomong ngamu. Ajar. Lah bojo melik no kok. Ngomong ngamu. Kok elik-elik lah. Sing penting gak bayar angger sasi koyo. Yo kene. Oke siap. Iya. Oke, siap. Ibu Mbak Lintang kuwi apa? Dalem. Kuwi Mbak Lintang mbok kapakno. Iki calonku dhewe ra apa-apa to Mas. Ngomong ngamu. Lho lah kenal lho. Yo. Seragam wis setel. Iki nek ra calon ora iso ngene iki. Rai kok ciduk ngono belum apa. Cidok. Lu wong Mas ciduk kena nggo mawi. Ngarani wancane ciduk. Ngomong ngamu jurek mo. Apa lagune Mas Gareng? Mau pake pupu sing langsung. Oh iya. Opo sing nelangsa? Iso ora cah aku ora didhawuhi karo karo Pak. Mister Mendem. Pak Sakijan jane aku nek ana dawuh ngene tak usulke. Pak Mbeto niku campur sarine kula sekalian aku yo. Lho, klarisino nek. Yo lho. Piye lah aku yo campur sari rek rumahku. Wah, campur sari ku ning kene yo termasuk yo mbah urung tau ditanggep wong kene tapi. Tak kira termasuk lah. Sing digarap iso gamelan ngono ya Mas ya? Iso, Lintang Asmoro iso. Lintang Asmoro? Iya. Cocok Lintang Asmoro. Iya, yakin gak ngerti aja dikandani kanca-kanca WMC. Besok sama Mas Dalang, besok Mas Dalang sama Mbak Lintang lho. Masa iya aku yo ngono. Saya kan tidak dunung, saya tidak tahu aku. Mau aku dunung tak gawakno. Dalang Gen Z Mas ya. Bahasane campuran ya Mas. Lho Ora iya. apa-apa nok genan. Mosok jenengan gak mireng to? Napa? Kula niki dalang saking desa omah ngisor alas. Wis ngono kuwi lumrah. Ngomong ngamreng. Wong kuwi nek bianan karo celeng. Jangan reng. Ya sembrono nyonyo karo aku. Gak Hei, pernah lagi. uripmu ning kene tak gawa aku dibantu karo Pak Sakijan. Aku nek dhuwit gak bakal gagas Mas aku. Nek gak gagas piye? Kira tak citan dhuwit kuwi malah do jugruk ngantek. Kemanyek gua ya. Ayo Lintang Asmoro ayo to. Digarap. Ayo coba kae Mas Meng. Yo detekke. Yo yo. Show!
kamu damar pelanduk Lita, aja kuwatir. Oke Mas Galang. Oh, iya. Janji sama
jaring ku wis ora masuk. Ah lah iya kok Wong kena dijak. Ra dijak. Wah, Gak paham lho yo. Kadung ibu marah. Kowe ora paham. apa? Lah ibu ket mau ngedepi aku kok. Kenapa? Dang wis ben sithik wae ngono. Wong ngamura. Ora ngono. Mboten nggih ibu. Tandukipun apa, Bu? Tandukipun apa malih ibu? Manut sing penakna ya. Ya benar. Mangu. Mangu. Waduh. Mangu. Bu, anu butun iki mboten nyuwun original kula butuh jenengan. Mangu iki Jadi komplit tak gono sak damar kula lah. Wah, kuino iki mau ya. mangu iso pelok barang lho. Piye? Mangu woh peksi manyura. Sawung kluro. Aduh, salah informasi mari aku mau gak usul aku. Heeh. Anu Bu. Mangu iki ra penak ya ini. Lagunya Anu sing anyar Bu, tak kan ini sing anyar jenengan gelem. Kijing miring. sing miring. Lawas kuwi, Mas. Apa ya? Ngene. Ayo rebukan cah. Sing iso digarap nganggo krawitan ning lagu anyar. Apa kuwi, Mas? Ayo, lah ya aku takok cacah iki lho sing jonabu kok. Aku kok numuni gak kene ora tau anu digarap ora repot. Sing kulino digarap mawon ngoten ya Mas ya? Ya. Ngoten ya Bu ya. Penting jenengan joget nih. Manis manis penak. Manis dek lintang apaan? Oh ya. Udah. Aku wah buton nang gue man tak gaweno. Orjene buton aku gak ngerti. Pripun Bapak Dalang? Napa mboten konfirmasi? Aku ora ngerti tenan anu dek lintang aku nggowo iki lho, bekakas iki lho tok aku. Oh terus aku mbok sepeleke gen gamelan tok ngono. Lah cangkemmu karo jen ra cocok cangkemmu kok. Ora mungkin cocok wong cangkemku cocok kali campuran. Iya. Aku gak ngerti tenan do. Aku terus ngerti tenan tak usul karo buton aku. Wah, aku wis salah informasi tenan iki. Apa Mas? Apa mau sedene? Katresnan jati ya, Nek. Asmara Nurlan, Nek. Asmara Nurlan ya apa-apa. Asmarandana. Semumetno kabeh kok. Anu sik. Seraginan ya Nak ya. Seraginan apa sing seraginan sing kepenak seraginan. Mau di lintang, heeh. Sing anyar Mas. Rondo kempling. Cocok aku, cocok. Jumbuke kahananmu lho. Kenapa Ibu? Iki ku lagu lho Bu ya. Lagu, nggih. Gun critake cah iki lho, critake cah iki. Rondo kempling cah iki lho, bukur cah iki lho. Ayo, Mas. Heeh. Ibu joget gue iki nek. Ya yo. Geser no, ben ibu ning tengah no. Ayo ning tengah. Ben ke syuting lho, ke syuting.
Indonesia. Tak pun timbang ayu apa ditindak pun di akan ngarep tindak wae rambut taksi dhewe apa ora wedi timbang nganggur aku lo apurun ngancani Ternyata Bu Aryatun ini sukses di bidang dagang. Oh, menika Bu warung ya Bu ya. Kalau mie tumpuk-tumpuk kayak lengo, beras kayak dagangan lho. Murah Mas kare ngawur. Iki gak dagangan ah? Bukan lho Mas. Lah kuwi. Apa nggih Pak? Iku napa nduk ya? Saka tresnane, saka guyub rukune utawa nyedulurke jenenge karo dulur iki nek ana gawe apa ana gawe niki ya dadi pengenteng-enteng. Lho. Suatu hadiah buat Bu Mariatun. Oh, beda karo nggonku kan gula sekilo mie sicak ngono. Wong ngono reng gitu karo wong gawe ngono. Aku wah lujune kok agak wong kene Bu. Lah nek aku wong kene pendak boh dak adol sapi ya. Yo kene sapi wong sapi ora duwe rek. Ngece. Yo mok bojo tok lho reng. Ora iso aku duwe kewan-kewan sikil papat komplit aku. Apa? Tikus, curut. Wah mosok adol curut omong sing doyan sapa ya. Nek menawa jenengan ngersake sate curut enggak? Monggo moh ngamu ya. Nuwun sewu Mas. Mbak Lintang wis rong lagu. Nggih. Amono 10-8 soalnya ya. Kan ana gending 10-8 nek wau ya. Iki diselingi sicak sing 10-8 mau lho, Nok. Iya. Mengucapkan terima kasih juga buat Ibu Aryatun kalian Bapak Sakijan. Bapak Sarijan nek bapaknya gampang lali ya Mas. Iya. Oh ngono ya Nak ya. Ya ora Nek kalih Pak Dalang lali nang mboten, Dok? Dalang? Kalih Pak Dalang lali nang mboten? Ora mungkin lali wong jenengan jadi tanggungan rene kok. Oh ngamu. Mboten Pak Dalang. Dan juga adik Tamara ya adik, semoga kedepannya menjadi putra yang soleh, berbakti kepada orang tua. Amin. Semoga tercapai cita-citanya ya adik, tambah pinter, semoga sukses selalu kedepannya. Amin. Semoga bisa membahagiakan kedua orang tuanya ya Mas. Bisa mikul dhuwur mendem jero derajate ngasepuh. Besok bisa dadi gula-guling keluarga, syukur bagi dadi pandhe karing bangsa. Pinter tenan ya jenengan. Aku ade 1,20 juta ya. Wong ngamun anak bar saiki 1,20 juta lho. Yang 1 juta tak bayar saiki. Mentolo. Bojoku pindah meteng gede. Anu Nduk, Pripun Pak Sakijan? Pripun Pak Sakijan? Pripun? Enak apa? Enak apa? Panjenengan bingung ta, Pak? Bingung, Pak? Apa badhe nyawer ta, Pak? Nggih ta, Pak? Wis aja lengak-lengok kok kowe golek bojone iso iki. Mboten Mas.
Ya, iki Mbak Cot sing 10-8 nggih. Ya 10-8. Bintang tak ati lenggah sawetara. Iki ana bintang tamu sing kedua. Lah. Ya Mbak Sinta jumeneng, Mbak. Iya kene no. Kabeh kaulane pun Belanda Sang Prabu manjing jroning praja Siagalan sandika Sikra pita Mundi dawa Persami jangandika sadaya sampun miranti kering lambe budal wadya salah kurang ajar wonten menapa paman ana munyuk salah gawe Kartamarma wonten munyuk sinten jenenge Anoman saka Pancawati uga bakal mboyong Semar kepara Anoman manindhugal dadaku Kartamarma kula wonten dawuh budalna para wadya Kurawa rangketen munyuk Anoman kae nggih sendika ngesaken dawuh paman ora